Tengah-tengi krungu pitik kiaki iki lur. Jebule enek pitik tanpa bapak tanpa ibu lur, langsung wae tak kukut timbangku sak didhisiki kucing. Jane piye to karepe bapak mboke pitik piye to? Gelem gawe ra gelem ngopeni. Gandeng aku wong baik hati lur, langsung wae tak amanke lur. Maneman kok dipangan kucing kan ya mesakne bapak ibuke. Direwangi kawin karo Melayu, direwangi angrem selikur dina, kene ilang kan ya dadi golekan lur. Ya wis ki tak amanke, tak lebokne kandang bok lur. Tak pakani, pakan taruh tak ombeni banyu lur. Iki pitik sing kae lho lur, sing pas tak critakne kae jare wis pitik ngendhok. Lah iku wis selikur dina ki tak tetesne dingremi karo mboke pitik. Ya iki wis netes ning malah ditinggal karo mboke golek bapak anyar lur. Ndoke kae iki 10 ning iki gur dadi 7 lur. Mungkin sing telu kae iki apa ora dadi kopiar apa piye ngono. Yes alhamdulillah iki wis dadi rezekine 7 wis ditampa disyukuri kuwi kari ngembangke lur.